Meng. Yuk. DP-ne Mas. Dimo DP-ne. Nah iya. Nah, aku mau duduk duit mau di sini 2000 liyane iki. Endi to kok? Endi Kang Toto? Nggih. Oh ya Allah. Nah, iya, aku anggere Kang Toto gampang titanane. Anggere rambutnya putih-putih berarti Toto ngono ya. Ayo monggo Kang Toto. Wis. Jogja Medina. Oh, piantu ini gue kasih dulu. Jogja Medina. Agar tuh perapatan bangsi turu. Ngono mas. Ibu nyurak sih dong mulanya itu. Anak kok Jogja kok nganti Medina. Ada ya, di ibu isona nak. Ayo. Pak kok namung guyu lho Pak. Ya isane mek guyun tok.
Lepi ye ya, mong wayai ya wes. Buah merono mrene jantenan. Wes kepiye meneh pira-pira didum kawe dhewe tibake 20.000. Nggih. Nukok nopo? Iku mono ngomule kok. Ngomule. Kang propo kok iso-iso wae kowe. Iku mae mburi kono lho, ape makani sapine. Jangan asyik. Iya. Sono DP ini genah 50.000 lagu nih iming iming. Wes ngono, nek sing ketok ketok lagi, gue keri keri ini ono tiga ira ono.